Hah? Aku sing ora trima. Tantrimane Bagong karo Petruk, kowe tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko tak kon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Dewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndaramu Dewa ditundung Ndara Werkudara, aku njlentreke ngene, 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 Pak. Bapak terus mari ya, Tru ya. Heeh. Bapak mari nesu, ndaraku kowe pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodipati. Pancen bapakmu nesu arep aku kon mara. Ora, ora wedi ya, Tru. Liyane, liyane, liyane. Pamane apa? Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapakmu apa? Apa ya? Ambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Ya iku kekuatan lahir lan batin. Dorarjo sapraptanira Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing lodoni dumawahing tawang tuwang sinuwun. Menawi wonten lepat anggen kula munjatur ngesuk paduka sanata, kula nyuwun pangapunten jer kula menika namung batur. Kula menika namung kawula, kula menika namung Panakawan. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten. Ya ya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Prayogakna nggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah pinayenganing kawidadan niring sambikala. Iya Bagong, nggih. Sowan ratu kok tanpa nganggo klambi. Kudanan sinuwun. Nika kula pepe teng beteng. Lho, beteng kok kumepe klambi. Riwitena panas kono, Tru. Iya. Wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Prayogakna nggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi. Panakawan Petruk Pandhawarja sapraptamu. Sinuwun Mandura. Ya. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawindadosaken jimat. Panakawan Bagong Pandhawarja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Mung kowe tak kandhani. Nggih. Ratu kuwi dudu omahmu. Kedaton iki bak tata krama, nganggo pernatan ora sak penake dhewe. Kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi. Mongko tanpa nyembah, tanpa ndodhok anggepmu apa? Kowe iki dadi patuladaning para kawula najan kowe midrajating batur. Ning kowe iki baturing para Pandhawa. Kowe panakawaning para Pandhawa. Kawula iki do nulat karo cak-cakaning panakawan, ora sak penakmu dhewe. Iki ngopo ta iki? Kowe kuwi lho, ha? Kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nganggo klambi. Heeh, maksude nek neng kraton ora entuk kudu nganggo klambi. Aku wis matur to, teles. Nek aku masuk angin, Baladewa gelem ngeroki apa? Lho lho lho. Kok to iki ki ratu e, Gong. Lah wong ora ana kenthang kimpul ing lelakon pojok pleret ing kanan kok muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki Sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger iki ngopo? Gong, hei. Iki Nalendra. Wis ngerti ngomong tukang becak ya sapa. Ning ora ngawur. Aku ya lara ati duneke sak penake dhewe ora. Tur kene iki Ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Truk. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to. Sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobyos. Sing ngepel aku, sing ngresik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong wae. Aku ki mung ngandani tata krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranataning praja. Wis ngerti. Wah, jan. Gong ora gawe masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa iki aku ora klamben wae ora apa-apa. Tak ora percaya tak sinuwun. Piye Bagong? Nyuwun ngapunten kula mboten gawe klambi nggih. Ora apa-apa. Oh. Mendengar apa tidak? Ah, senengane do kaya ngono kuwi ya. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi suwijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke nang Datulaya. Arep wong kere gedibal 27 nek pancen niate apik, kepengin nyuwun karo Nalendra, diparengake munggah ana ing Datulaya sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Tru? Heeh. Ngono kok omonge ora. Ya wis ora gelem kandhani ya wis. Ora usah ngandhani wong bapak ora tau ngandhani kok kowe ngandhani. Demen isin kowe rasa kondo karo Bagong, rasa ngomongi Bagong. Dinengke wae. Wah, bocah kurang sakon. Wingi pun digenepi ya, Den? Petro Padharjo sapraptamu. Wilujeng Den bekti kula kunju. Ya, Bagong. Dalem. Raharjo sapraptamu. Pangaturipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunju. Ya. Petro Bagong Padharjo. Pangaturipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Ya, Petro Bagong. Nun. Raharjo sapraptamu. Wilujeng bekti kula kunju. Iya. Ing atase Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajate iki dhuwur endi? Riki niku tempat duduk kula. Lah kok sampean kok ngenggoni? Nomor kursi pinten? Lho, nomor kursi pira? Padhake ora. Wis-wis Janaka ora dadi ngopo. Koko Prabu kasinggihan. Petro dalem ana apa Petro apa sowan saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar? Saderengipun kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binuntel ing ron klapa. Apuran ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjat rasa paduka Sang Nata. Iya ya Petruk ora dadi ngopo, matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula namung badhe caos uninga sinuwun. Sampun wonten setunggal candra niki bapak lara. Lho. Bapakmu nandhang roga. Nggih. Pun boten purun menyat saking peturon. Ming meneng mawon. Nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus ketap-ketip ning boten purun ngendika, boten purun obah, ming meneng mawon. Huh, sentek ati kula. Ya, Gong. Ora. Mbok iya ngono to, Le? Aku iki penemune dhewe to. Iya, iya. Soalnya nek bapak loro iki asline lho aku bahagia. Lho. Mergane pekarane bapak gedhe. Kan ra urarane kowe karo aku entuk warisan. Nek ndasmu diklukne lak pecele kene kok. Anak kok kaya ngono ora. Wis gek matur. Bapak niku sakit. Oh, kula wis mboten kurang-kurang anggen kula kepengin nambake bapak niku kula goleke Brahmana Wiku Winasis. Sing wong pinter kula ken jampeni karo bapak ning ya wis madal sairing usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mung nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula kalih Gareng kalih Bagong niku nedheng mlek-lekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kalih kula kalih Bagong, nuding ngenten iki terus ngendika, Pandhawa kudu tekan kene sinambi mundi pustaka Jamus Jimat Limasada. Bareng ngoten niku nglethak melih. Persis Mr Bean ya. Heeh. Kowe ngerti Mr Bean barang? Auto TV e. Waduh. Wis tuku TV. Wis karo KCD. Apa? KCD player. VCD kok KCD kowe. Seneni lekmu kowe iku. Profesor di kaset iki. Heeh, APCD. Heeh. Apik terus. Wah, tanggo nyeteli film silat. Mulane betah nang omah. Kowe ndek sing Cina? Oh, sos. Ajar ora. Ngoten niku. Ngoten niku sinuwun. Mula tumuli kula sowan ngersanipun Sunan Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing Karang Kadempel mituhu menawi dados ngendikanipun bapak sinambi mundi pustaka Jamus miyang Jimat Limasada pun ngoten mawon cekaos gampil mawon sedyanipun Petruk Dinten iki sabibaring pasewakan Ndara kula Puntadewa Werkudara Janaka Nekula Sedewa kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat Klimasada. Nek Pandhawa kersa mbok menawa dadi srana waluyanipun bapak, ning nek Pandhawa ora kersa ateges nuwun sewu, selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa. Selaminipun kula labuh-labuh dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang mboten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes. Menapa ta sababipun kula matur mekaten? Hembanipun bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dienggo sikil, sikil dienggo sirah ming supaya muktekke para Pandhawa. Ning bareng Pandhawa wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda diaturi rawuh teng Karang Kadempel kok Pandhawa mboten kersa kanthi pawadan alasan napa kemawon mboten tedhak enten Karang Kadempel. Kula anggep nek Pandhawa nika mboten ngerti males kabecikanipun Bapak Semar. Pun ngoten mawon. Kula nyuwun dawuh. Petro wonten dawuh. Satemene nelongso penggalihku bareng midhanget yen to bapakmu nandhang roga. Nggih. Lha niku bendina ya nangis. Teng omah niku bapak wis kaya kunarpa. Wis ora iso apa-apa. Bebuang nggih teng kasur. Nguyuh nggih teng kasur. Bapakmu nggih. Kula sing ngresiki. Kalih kula rak ora tau gelem. Wingi dek pas kowe ora ana aku lho, Truk. Ora tau nyedak kowe ora gelem malah wedange bapak tok omba-ombe. Kowe anak sing kebangeten kok, Gong. Niku lho sinuwun. Terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak. Pandhawa tak aturi rawuh teng Karang Kadempel. Petro dalem aja ngluputke aku ya, Petro. Lah pripun? Yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep. Yen sira nyuwun Pandhawa mundhi pustaka jamus kelima sada dina iki ora ana. Lho. Sebabe? Sebabe napa? Mara gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Datulaya iki apa genep 5. Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nekula. Oh. Kok kurang siji? Bendaramu Sedewa ora ana. Kok mboten nonton? Petruk tak kethak sirahmu kok. Kaget aku. Yen ngapunten ayo. Kaget kula iki yo. Kok dadi Ndara Sedewa mboten nonton iki pripun? Gong. Hei. Ndara Sedewa ora ana. Lho, le nyarekke jam pira? Ora paham cah iki. Tegese ora ana iki ora ana ning pasewakan. Heh? Ora ana ning pasewakan. Lho. Ngene ndi? Iki lagi arep tak rembug le. Wah, jan iki kok dadi kanane. Ha iki nek nganti ora genep 5, Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel, bapak mati lho, Truk. Ha iya. Kanane wis kaya ngono e. Piye iki? Sik, ngenteni Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Mula aku matur karo kowe, aku kandha karo sira. Aja ngluputke aku. Lah terus kok kanane kaya ngaten panjenengan pembareping para Pandhawa kok nganti Pandhawa gothang kurang siji niku kula kon ngluputke sapa? Petro, nggih. Sing nundung bendaramu Sedewa apa pun bendaramu Njodipati. Ndara Werkudara? Iya, Petro. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka jamus kelima sada. Kabeh padha sarujuk amung bendaramu Sedewa ingkang ora mathuk lan ora cocok. Merga rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kalian para Pandhawa, pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Ngamarta. Yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati, bendaramu ora sarujuk, tumuli dadi cengkah rembug lawan bendaramu Njodipati. Gempung penggaling bendaramu Werkudara, tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa, kon lunga saka negara ing Ngamarta. Merga Sedewa ngukuhi pustaka jamus klima sada aja nganti lunga saka negara Ngamarta, Petro. Ngoten to? Iya, Petro. Ngapa ya, Truk? Menengo, menengo. Mundur, mundur. Ki aku nesu iku mbane kedupak cangkemmu. Nuwun sewu, Gus. Nuwun sewu Ndara Werkudara. Truk piye? Leres sampeyan nundung Ndara Sedewa. Ya pancen bener. Sababe ora manut karo aku. Apa kudu ditundung nek wong ora manut? Ha? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa kudu lunga saka negara Ngamarta kula tak takon? Apa ora iso dikandhani kanthi alus-alus? Ndara Sedewa niku adimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kalih Ndara Puntadewa kalih Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndara Sedewa nekula niku beda ibu, mongko ujaring para sepuh. Yen kowe tresnani adimu ku alon ki tresnanono ngluwihi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampeyan nundung Ndara Sedewa niku karepe piye? Niki mergo sampeyan nundung Ndara Sedewa, bapak kula iso kejet-kejet. Mergo Pandhawa ora iso rawuh teng Karang Kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu masalahe? Waduh. Tak kecak-kecak kowe. Aku tak takon, aku tak melu nesu. Ngene lah omongi, heeh. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Wus. Mergane Ndara Sedewa nggondheli pustaka Jamus Lima Sada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. Heeh, terus Ndara Sedewa diseneni Ndara Werkudara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to, bapak butuh Pandhawa 5. Heeh. Monggo nek ra ono siji ki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalahe kowe nesu? Lah ya iki mau. Iki mau. Watis. Ora ono ketoke ora ono sing nggo nesu e, Tru. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Heeh. Mergo Ndara Sedewa nggondheli pustaka Jamus Lima Sada. Heeh. Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Ndara Sedewa terus ditundung mergane wani karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Sedewa lunga. Heeh. Lah iya iki nesune nggo nendi? Aku dhewe bunek lho kok. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur, heeh. Iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak butuhke obat. Obat nggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku ki mumet lho, Gong, anakku kowe ki goblok banget. Wah, wis wis kowe rasa nesu. Ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro e. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Oke. Ing rasa suluk, rasa suluk. Tak suluk barang ora. Men ketok greget-greget ora. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus Lima Sada. Pustaka Jamus Lima Sada. Aku nek nganti kok bapak ora kelakon didep Pandhawa 5, nek bapak cilik lara, gedhe tekane pati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Dewa ki enom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe, kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kowe iki nesu karo sapa? Werkudara. Kok ngetke aku? Ha siramu nutupi kok. Ah ngono luwih cetha. Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ora ana. Ngono terus lho? Yo. Hah? Aku sing ora trima. Tantrimane Bagong karo Petruk, kowe tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko tak kon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndaramu Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku njlentreke ngene, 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 Pak. Bapak terus mari ya, Tru ya. Heeh. Bapak mari nesu, ndaraku kowe pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodipati. Pancen bapak war nesu arek aku kon mara. Ora, ora wedi ya, Tru. Liyane, liyane, liyane. Pamane apa? Nek bapak nganti nesu karo sampean, Bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapakmu apa? Apa ya? Ambo. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Ya iku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pun pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo githokmu apa ora? Kowe iki mung batur-batur kok dlangap-dlangap. Ucapo ning kedaton negara ing Ngamarta. Werkudara ki arep dikaya ngapa kuwi piyayi? Kuwi bendaramu, ora sampenamu dhewe tau unek-uneke. Tru. Padha loro mungsuhe saiki, Tru. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Lah kuwi ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe bali yo. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndorowati nambak rengkaning Praja ing Dwaraka. Wis lak mecicil bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tru, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Karepe mumpung Sinuwun Ndorowati durung adoh. Terus doyak ya Tru yo. Yo, bekakeng nang dalan. Yo yo ora apa-apa kok. Yo. Manik jajalan surtane bauna iblis lanang. Ratu diancam karo batur-batur arjo ngopo malah kowe. Janaka kok tingak-tinguk arep ngopo? Kula bingung piyambak Koko Prabu. Teka lelampanipun kados mekaten Koko Prabu, kula mboten mangertos kedas kados pundi. Yayi, Werkudara lan Koko Prabu Mandura sajake merang sarta miruna kelawan Panakawan. Upama dadi panca bakah pisan ya Dimas. Pisan aja nganti dadi daredah antaraning Koko Prabu Mandura lawan Werkudara lan Petruk apa dene Bagong Yayi. Mlayune nek ndi ya, Gong? Aku ya ora ngerti. Aku adhe kok klepat lunga. Ayo karang men ketok gayeng e. Oh, gunung atos ora. Kok men ketok gayeng ora. Ning mestine Sinuwun Ndorowati iki biasane nek tindakne ndi-ndi ngasta kreta. Heeh. Titianing Sinuwun Ndorowati iki kreta Kyai Jaladara. Iya. Titik wae bane to. Heeh. Tilase. Heeh. Iki, iki. Oh. Ayo, kapokmu kapan? Kecandak iki genah iki, Tru. Ha ta, iki lho, Mbak tipak ban iki lho. Heeh. Tak turute. Ya. Ngati-ati lho, Gong. Heeh. Udu Pak Tru. Udu, udu. Wong nggawa bata. Ah mesti kaya wah wis. Ning mesti ketok ora adoh, Tru. Wong aku ki mau kaya seliringan kok ning Amarta. Ha iya. Apiye piye, Gong? Sik, Tru. Kae kok padang-padang ana panggung kae apa ya, Tru? Tilik ana sik. Apa, Gong? Ana pentas limbukan. Nonton sik apa piye? Ya.